Saat ini kuwatah sinetron religius, mulai judulnya doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustaz jenis Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham ya? Ini mungkin cara wong fikih protes karena di situ ada artis. Soal Mas Hermanto, mung dakwah kok jagoan nduk wong ayu misalnya. Mas Hermanto irine iku dakwah kok. Nasing madun gak? Ngarani matanya tuh. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi ini kok. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Lha kula niki kula nyontokno teng awak kula piyambak. Misale kula sering maca ayat walillahi mulku samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit mek bumi. Kesane iki biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus tadi krasa sampean protes kok ono gempa ngono. Lha jare sing duwe Allah kok Nah aku ngerasa sing duwe Allah, yo ben ya palu maya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing du walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya palu maya sa. Nah, akhirnya ya palu maya sa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya palu mayasa. Bagian ayat ya luku mayasa. Ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler atau wong dolim pikirannya diwalik. Kok kesoal pangeran saenake dhewe. Semaunya sekedak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya luku mayasa. Nggih. Tapi nak mbok walik sampai mau mobil wae Romanto terserah Romanto biasa kan. Tapi nak mbok walik parkir di panas no motor diudan piye to karepe. Mergo kowe mbok walik kowe di aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampai mobil iku wae Romanto ya ben terserah sing duwe parkir ning dalan ditwenggokno cek. Itu pentingnya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi itu dikawiti contoh kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha karena yang punya berhak yaf'alu napa ma. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Nggih mboten mergo kesane napa yaf'alu ma yasha. Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampai dalu merenung menyangkut dosa ini kados wau. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampai mikir. Munajat ke pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nek sampean gak ono muhasabah tetep nglakoni rutinitas. Panjen kiai wae sik mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan yang sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nek sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja, kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang, badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Terus, nah belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengira. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, tapi memang dikawal dengan hukum Allah. Bahwa pada akhirnya biadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya itu biadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah yang ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas. Itu enggak dikawal oleh amruwa. Misalnya kalau kulonjen wae tanggal berangkat ya saya berangkat. Tapi enggak dikawal amru. Misalkan gue rezeki kayak ngoten, tiap malam saya tafakur, saya wa mami dabatin berarti ila Allah wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet ya kan. Wong zina ya kok zinane, wong saleh ya kok saleh, wong wali ya kok salam tempel, pokoke kabeh wa mami dabatin berarti ila Allah wa rizquha. Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin.
Tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak buat enten tafakur, sampean rutenya mesti ilat dunia. Misalnya ngeten, saya ini sesuk Romanto didik 200.000. Saya ini ditabungan 40 juta. Kepinginnya ya dunia meneh. Jadi dunia ning dunia ning dunia. Kalau nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran itu wonten ayat sing ekstrim tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi. Terusane fa yakhilla alaikum ghadab. Fa Mustafa, mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wala tatghaw fihi. Aja sesat krana pakanan. Fa yakhilla alaikum ghadab. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Kowe ku elek-elek dosa cara tasawuf ku fa yakhilla alaikum ghadab. Timbang neraka itu ekstrem iku. Mergo fa yakhilla alaikum ghadab. Kowe entuk murkaku. Jadi nak ono salah tasarruf menyangkut pakanan untuk murkaku. Ulama nyontok nanya tuh. Sama delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tuh. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak ben turu enak. Nggih mboten. Enak bermangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake di kopi ini golek kopi. Berarti buang mubeng urusan itu. Bareng ngoten. Nek ana kopi ana rokok gak enak dhewean, mudah rugi. Kanca jagungan. Rugi yo seneng. Daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digremengi terus dolanan. Berarti daure ngoten niku terus. Daur tak tahu susul ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayakhilla alaikum ghadabi. Mergo pakanan sitok ya juru ila amin akhir. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Banyu putih. Bariku kudu karo anak lucu. Mari gak kolu mangan. Gak enak. Akhir pilihane maru. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasbiru ala amin wahidin. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, yen nek kerupuk. Awan misale mangan soto, kuwi nek ngombene ku nak sore opo wae. Pakanan sitok ora cukup. Lan nasbiru ala amin wahidin. Awalnya ada salah tasarruf pakanan fayakhilla alaikum. Kamulane saiki diwale, tapi hukum ndak se-ekstrem iku. Dadi saiki diwale. Rahmat Allah wae. Kerupuk ya. Diwale lho betul lho. Sate ya enak. Jagungan yo enak. Rame enak. Lha iku penting. Dadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habbul asfi waraihat. Nek pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukat. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tenda ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tenda itu MCK-nya enggak standar. Wah, modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intinya akhirnya gak gampang syukur. Gimana? Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di rumah wah rong DWC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil, maksud serine kliwat. Lah wong ngoten, nek melarat sekedar DP seneng. Nek wis juga mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis apa sing terkini. Jadi ojo kuwale gitu. Jadi hukum itu mboten saged diwale. Ngeten sampean nak malih ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganti. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek pangeran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek wil enak asik mbek rugi. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jagungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal apa? Ala Allah, rahmatnya pangeran iku wa in ta'uddu nikmatallahi la tuh. Ora didikte mek pakan.
Mungkin nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso, kedikte. Nak mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kowe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Jadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Kayak enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundang kanca kuwi pengen ana mangan kan. Ora kerasa sedekah. Iya, kan. Lah untung santri diundang ke Ruhin. Lah ora juga kota ora, makan siang ngajak sekretaris kan ngoten. Sing bedane kan iku ora sekretaris ngoten kok. Dadi yang kota ora sing dolim-dolim kok ngoten. Wis juga pe mangan wis cek kakek tinggal golek wong ayu kan batu. Batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabu sik. Nggih betul. Kaitan. Dosane ora zina tok nyabu sik. Dadi baru kongkoi-kongkoi nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi aja sampe malah ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fayakhilla alaikum. Hoje. Wa yakhil alaihi wa bi faqat. Ini aja sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah, narik ning musibah liya. Rupane iku ada merido bil qada wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Go wis. Ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale. Gawe mek 3 wulan kena nggo 3 turu. Lah iki saya ganti. Senengane diwale, yen ora seneng syukur, yen utek elek. Paham ya? Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina nang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li Allah yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa Allah wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Badar rusuli sause ka utuse rasul. Mubasirina yang ana kabeh bisa bi lan ganjaran. Man ing wong amanah kang iman sepem. Wa mungzirina lan meringatno kabeh beli kopi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepem. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Li Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Memari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatana. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tata. Nah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing nganda. Mulane mun dadi sunnatullah mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatna. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nak teng pondok-pondok salaf kok ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan jan serapati perlu sing daerah santri. Muga wis wong wis ora ana zina wae elek, maling wae elek. Cuman ngoten sunah pengiran. Lah Eropa niku riyen nak pusat Kristen Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap aja ono. Bukan saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ono agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sok ben ra iso protes. Mulane tengene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nahsa. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab. Wong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ana sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazir. Kemudian saat ini kata sisi. Nah, cuma gini ku wau niki sing perlu tak elingno madun khusus. Ideal itu kita inginkan lu sing mari ke hisab. Jadi ngaten nih, hukmu itu kalih. Kabeh ulama ijma hukmu iku kalih. Hukum fikih kok wong wedok haram. Dakwah golek salam tempel iku haram. Tapi ana hukmu iku tedire pangeran iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula seneng kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal, kalau ini kene ono siapa, tiap desa mesti ono kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional itu protes,
Mergo ditampil lo artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustaz jenis Jeffrey Bukhari sampai Agim sampai Arifin Ilham. Paham ya? Ini mungkin cara wong fikih protes karena di situ ada artis. Wah Mas Romanto, mung dakwah kok jagoan nduk wong ayu misalnya. Mas Romanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya tuh. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi. Ini gue, sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan, sawangane rapati mandi. Ono Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa'i masalah. Ini betul lanang wedok kumpul di mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti TV. Tapi apapun yang melatar belakangi, tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iku ngono iku. Gimana? Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Gimana? Badhelingko ya istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai pokoke gambarannya. Kecuali sing teng Latifi Kiai pegawene memburu jin. Niku malah sing sesat ngoten niku. Orang Kiai itu ora cukup sebagai formasi ngene wong papat wong 8 burujin. Tapi intinya apa? Betapa Tuhan itu membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampai harus sadar. Sak soleh-soleh madun tetap ora wong Irian Jaya ra kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetap wong Sumatera ra kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Monokromo tak top-tope Mbah Nawawi banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh Kiai. Pangeran ngelingno nyatane ning TV akeh dia. Kok Jeffrey Al-Bukhari sampai Arifin Ilham sampai Agi. Mergo ben wong ra dihujah nyatane tepan sing ngelingno. Mergo omongane Kiai di TV itu lebih baik ketimbang Kiai pribadi. Kelebihannya TV itu kan begini, Mas Dene. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung-ngurung pidatone Agim tentang kepolisian, jadi polisi itu baik, karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat itu ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat, berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Nah, kalau polisi jadi penjahat itu tidak profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Nah, Arifin Ilham yang gerbang bisa nangis. Mana belum yang TV, artis-artis iso nangis. Sampean ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampe artis. Lha kok ora ana iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe ora enak. Kowe dhewe ngrasakno enak apa wong ngrasakno enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali wonten hukmu dengan arti hukum ada halal haram. Wonten hukmu keputusane pengira. Kula sering tafakur nak dalu sirrul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros. Jadi kula misale sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros ku elek. Muga innal bazirina kanu ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng boros seneng irit. Iya betul. Ya, pengira ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Lha nggih. Misale anake Mas Den dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jare takoki, aku seneng ngono lho, Pak. Jojo entek enggak ada. Iku nunjukno ana hukum wae, dadi hukum fikih boros wae elek. Tapi hukume pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek menyen kersane. Padha misale rugen ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat uga ono wong dalan-dalan kaya ditakoki. Bagi pencari alamat itu penting. Wong berkebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirrul qada, mulane pangeran ora kok kandhani itu tuh pinter pangeran. Iya.
Jadi ana hukum fikih iku mau, aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae, pangeran duwe strategi. Ini agak atur ning dalan-dalan wong golek alamat di ngarep pangeran iki Bang sampean. Mane kon sering doa subhanaka la ilma la na illa ma alam. Tanah ujung-ujungnya manusia iku la ilma apa? Lah. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontokno kabeh ana hikmah itu. Terus itu nyontokno nanti praktis ya kan dari itu kayak ya bodoh mau kiai jagungan terus ya lek tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak iku jenenge sirul kok konco paham jadi wong kula nu ngandani bojo kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah bor pembantu kula tak kandhe anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Rasaya cara wong tua antik cara tokone apa. Cara warunge apa ya, Mas? Ora seneng warung wong ngirit ki, Mas. Dadi hukum wae ku loro. Nek hukum standar iki boros ora apik. Nggih, Mas. Dadi kudu dipikir. Bahkan ala sapa apa iku ajihan. Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman tudar sing bijak. Fi sunni ing dalam agama. Wa nadawa alam.